Pamintaku nimasito asik atot runtut tansah rerun tungan ing sarina sama ngene datan kinggang sarambut lamun adoh caketing hati kalih mriko enggak kantuk niki melampah-melampah mesake lah yo suaraku kok malah Mas halo tes percobaan non sewu nggih Pak kalih melampah mboten napa-napa nggih rada-rada mesake tukang syuting lore kok nglumpuk ning kono ndelok mesak lho seragame dasare ya ireng Bu. Kandhani. Ning ya iki lho Mas luar biasa lho tamu besan sedaya Bapak saking Tulung nggih Pak nggih. Ingkang menika saking Mundu. Mundu. Lajeng menika Bapak Ibu. Menika keluarga ageng saking mriki. Nggih. Walah. Niki pancen diseragam ngeten iki Mbak Nek. Mboten nek mriki nu adat lupiya ngaten menika. Wis padha lho Mas. Agemane iki cemeng-cemeng. Sedaya ngagem peci. Ngopo kok bapak-bapak nganggo peci? Ngerti ta? Ya mergo kuwi syariat kok wong nganggo peci iki luwes. Uduk. Lah mergane. Mergo duwe nggih Pak nggih, mergo gadah nggih. Iya. Nek mboten gadah peci mboten biake. Mergo duwe. Mergo duwe. Sing mesake kameramen sing iki. Apa? Mandang nganggo peci ketok saya cemplorot. Ora apa-apa Mas. Ora apa-apa. Men tambah padang. Nah, alah tenan. Kandhane aku ketemu kene lho. Siji iki, sing siji endi mau? Sing endi? Neng kono, Medung Jaya Production kuwi. Ra apa-apa nek ketemu ning dalan malah ora usah ngedem-ngedem wis celap-celap. Bolon. Yen cedak tansah mulan. Ya tetep eneng bedane ya 2,5 juta karo belah ya. Nan ya. Kok sik lho ibuku munceng lho pira? Aku ki dijawab Mas Ardi pira? 2,5 juta karo sing karo belah ya mesti beda eneng bedane. Fitnah nggih ampun percaya Mas Dandun nggih. Kula dugi mriki mboten 2,5 Bu. Lho pinten? 3 yuta. Bolu malah luwih larang. Malah luwih larang. Nah ya. Yes. Ya lek mriko. Sida asik Pindah mimi lan mintuna ayo Kang Mas bareng hana tepi dhewe bareng wong loro. Nah, nek bareng nek rapas? Ya, lah mesti pas ya. Aku biasane rapas. Carane men pas ulat-ulatan, sampean nemetke aku nemetke sampean. Ngerti was tom-tomen kok nek nemetke jenengan iki. Aku Lah, itu kontak mata nggih, Bu. Dadi iki rasa ngomong. Ngene lho, Mbak. Apa? Aku akhire petuk nyambut gawe petuk penyanyi ayu ngono kuwi oleh punjaga imanku tenan.
Aku nek nganti engko kengkuh ning kono-kono. Ning kan imanmu ya kuat to imanmu. Ya nek imane kuat mergo iki distreme nek nganti bojoku nonton mulih kelakon turu ngemper iki kok. Lho aja ngono Mas Dandun. Kita berdua ibarat panggung sandiwara. Ning kene iki gur acting ora kok gur acting. Nek sing paham, bojoku ki ora paham bojoku cemburunan. Nan mergo ngerti nek saking sayange karo awakmu. Ora. Mergo modelan kaya ngeten iki 2021 serang produk kok. Pabrike wis tutup. Berarti termasuk langka ya. Nah, langka itu kaya kewan. Ya unik ngono lho. Ayo hadap ke saya. Iya. Pak, main bareng. Malah di jenenge duet ki adu arep ngene. Nggih. Sito. Mataku ning kene. Nah iku ning kene ngono sedipetke ngisor. Audi. Sito. Nek kalih niki mboten matur, Pak. Nek kon nugur karo kayu padha-padha karo belah tenang mawon. Lah ngopo ya padha-padha beda kok. Niki ra genah mik sewan. Genah aku ra bayar iki mik go dhewe ya. Sesuk aku mik dhewe, mik kabel sing karsek kaya aku. Sito asik beraya. Ngono iki anu Pak nyun sewu, jaga iman dan takwa. Menjaga keutuhan rumah tangga itu penting. Lah wong gur nyanyi bareng nggih Bu, duet nggih Bu. Nek masalah. Ya nek kono ki ra masalah akene lho. Nek kene imane kuat ning selamat. Pokoknya aku dikancani nganti rampung lagu iki ya. Ojo aku ndredeg. Kok ndredeg ngopo ora? Tenang wae. Lho, wakilono kan. Kok sing gel-gelan aku. Ketoke setrummu gede Mas. Setrumku tak kok adaptor kok. Gur dhisik. Walah. Nggih, lajengaken langgamipun Setya Tuhu. Setya Tuhu mliginipun kagem pengantin kekalih. Nyeran kalian nyaket ngrika mantenipun wonten mrika. Nggih, sendika dawuh. Ya, monggo. Aku kang setya satu sapi, opo Pak Harto ki juragan sapi ngono to Mas? Iki lho Mas. Gambar sapi, aku sing tak gambar sapi perah opo kene ki memang sentranya. Oh, daerah Musuh lan sak panunggalanipun kathah ingkang Boyolali memang terkenal dengan kota susu ya Mas. Kota susu, susu sapi. Susu sapi. Nek Gunung Kidul ngerti ra kondang apa? Gunung Kidul menika pantai. Pantai, makanane kuwi nek kok kono gaplek. Napa Bu? Tiwul, gaplek. Ini ada kuliner terbaru sampean wis ngerti urung? Keng pundi? Gunung Kidul. Khas dari Gunung Kidul. Napa yang viral. Apakah itu? Orang menyebutnya udang terbang ya. Udang? Apa kuwi? Belalang betul. Walang goreng. Rasane meneh sing usuman. Ukuran
Emprung Mas, entung goreng. Alah jenengan Entung kok jati. Gunung Kidul kok ngono. Mriki niku anggere wayah bar maghrib ku ndak sore wonten nggen padangan. Napa? Gasir goreng. Ora kalah karo kono. Kono ning Malang kene ning enten. gasir. Oh, jebulane. Siji gasir loro kok laron. Oh iya. Kuwi sak jose Mas. Ning aku ki kandhani karena nggon aku kuwi viral entung. Rekane ki aku ya dodolan online masalah iki. Iya, ana kanca-kanca pesen iya. Pesen entung iso lewat aku. Alah, entunge ning omah ra kopen kok. Arep nggawa entung kok kono. Iki entung jati. Oh, rumangsamu. Ning aku ki tau ngirim akeh ki rugi, Mas. Kuwi nguntung seprono-seprene ya ora ning undhane Bu Semene iki. Ya, entungku ki tak kirim yang Jakarta. Kirim ke Jakarta. Iya, pesen 3 kilo ki tak pack rapi kae. Nggih. Jaluke sing mentah sesuk arep dimasak nang kono. Wah, entek Kiriman. Nah, Pengiriman seminggu. pengiriman seminggu. Bahasan dibuka nang kono Buka biak. dadi kupu. Iya, seminggu. Wis ora sido. Allah. Akhirnya rasido bangkrut yuk rasido dodol. Ah, iya wis dodol. Ya macam-macam nggih Bu, itu namanya kuliner lokal ya Mas ya. Sing genah Kearifan menguntungkan ki lokal. dodol ki cetha sing mesti menguntungkan, ora Apa? ning rugine. Dodol Jual apa? dodol swara. Kayak aku rawakmu iki ya. Nah, iki eneng meneh dodol swara ora usah dadak dipirsani piyayoke. Apa? Kaya iki. Nah, Mesti live TikTok. uduh, Lah apa? makelar. Maklar sinden. Waduh, maklar mobil. Ya penting halal Mas yang begawe kuwi sing penting digoleki berkahe. Anggen kepuk kancane Mas aku jane. Iya, mangga jenengan sing akeh. Nggih. Lampah andika ayo man
ternyata kelompok tani, Mas. Oh, itu ngaten. ada tulisannya. Iya, makanya ada gambar sapi. Kelompok Pak tani. Harto, nggih. Base campnya di sini. Peternak sapi. Ketoke enak tulisannya enggak ya? Peternak sapi lembu mriki kathah. Nggih, pokoknya Ada yang bisa diambil dari filosofi sapi utawa kewan sapi. Apakah itu Itu filosofi adalah sapi? filosofi sebuah kesabaran. Oh, kesabaran. Kok iso hubungannya apa filosofi sapi dengan sebuah kesabaran iki? Nah, sapi kuwi lho, kuwi kena dicontoh sabare tinimbangane menungso. Nah, sapi iki ben esuk do diperes susune kowe ora tau nesu, ora kon ningkah jajal. Iki ngono. Enggak. Sabar, ini sabar kok. Iki peres pisan ngono gegeri. Kaya terus kalah karo sapi. Nggih ngapunten nggih Pak Bu nggih. Jare mau kon goleke gawean kameramen. Pengupeng rene nggih. Ya. Sekarang mriki nggih Pak, maaf nggih. Wah, kok kena ra ketok. Ternyata yang di sini kawula muda semuanya, nggih Mas nggih. Niki besan napa piyai mriki? Piyai mriki nggih. Mas, kok kula tak mireng swantene disenggaki Mas. Capi. Ya, kalah. Bagus. Mas nggih. Dah tak testing. Pripun Bapak? Nggih Pak, radi randhat ngapunten nggih Pak nggih. Mugianto berkah